Oh, tegese seket bedane. Nggih. Nah, iki mah diurip enggak iso ngrasakne ngoten lho, Pak. Nggih, nggih. Enggak iso ngrasakne. Lah justru temen niku kan kados jenengan iki nggih siji nulung ning awake dhewe, nomor loro nulung keluargane. Lho ngoten lho. Nggih. Sehingga kan selama ini kan kados sing dalan sing jenengan tempuh iki cek peteng. Nggih. Insyaallah kados jenengan mangke kan diresi iso dadine padange jenengan. Lah engko lumeberne keluargane. Lumeber. Lah kula nate Pak nggih kerjane niki sawurane bojone. Iya, tambah seru nih. Sampe diamuk aku. Nggih, nggih. Diamuk. Lah niku to Pak. Jalan niku. Kalau niku kan jaluk niku pemikiran kok. Terus manyut di lawang itu nih, putih tuh, tinggal ngene iku. Kalau luas nih mau niku. Akhirnya kalau anu mau masuk aku balik niku. Nggih. Ada lakon diri. Ya, Tapi sadar ini nggak anu Pak. Tinggal pola ini kados kula ini anu istilah di napa dekek napa-napa kados buatan bener ngoten lho. nggih. Mas kula niku. Kok dekek klambi niku ngeten iki ngeten. Pun yo breng-breng ngoten karoan. Dadi nek sembuhane kados kanjane ngoten lho. Nggih. Dadi kok jan iki kan apa gitu. Kula kan ngoten takaran iki. Nggih. Lah niku. Lah jamane niku pasing kula kanjane jan tumut napa? Enggak bakul ayam niku. Nggih. Lah niku. Sampai ini kula sadane kok tumbas 3 bebek. Nggih. 6 niku. Niku batin kok karo guyang-guyu ae iki nyapa to tuku kon bebek karo guyang. Niku kok kanthi mawon. Terus kalau tapi nggih mboten sekeco mawon. Terakhir enak iki gambaran kula ngoten. Lah dan niku salah kamar. Nggih. Ngoten-ngoten kan. Kak kowe enak kula niku wonten salat. Kok seliwar-seliwar kan kamar oh apa dijenengi. Kan ngoten. Nggih. Nah, setelah ngoten anu. Oh, itu rasane demit iki lho. Kula ngoten. Nggih. Rasane demit iki lho. Akhirnya niku anu Pak. Dek tilem niku kula pendet 3 kula salam ngene mbae. Nggih. 3 niku kula salam mriko. Lah niku tasik jing, tasik nggih manten subuh niku tangi niku. Langsung delok teng ndok niku. Lho kan ndi? Ngoten. Sopo gondok lho kan ndi aku karo ngletot ngoten. Nggih. Akhirnya niku anu Pak. Mau muring-muring niku akhirnya nggih. Bareng akhirnya kula dodone. Kono gede makuang. Yang langsung pondok. Dari lauk niku. Nggih. Kalau di pondok betul langsung. Oh, berarti ya terus ini ndoknya orang aneh kok orang ini kita tahu ngoten. Nggih. Jadi ku Lah di opo ndok iki? ndoknya bener ya di anu ya dipangan ya di dadak. Maksud dipangan di omah belum kabeh. Apa? Ndok iku. Ya di dadar doma anak dipangan kuwi. Nah, dok niku di napaknya di pasar. Oh, diku tenggane anu dudu ngene tiyang sing bubungan ngene sing ada ayam itu. Oh, sing ngomong kono ngono ta. Itu kuwi nek kuno. Wah. Kuwi kan jalo nang tuku. Tuku sing sak cilik ngono. Karena aku mbiyen ya tau nglayani gede bakul sing kerjane bojone sampean. Ya ngono kae wong. Semanangnya mati dah. Kuwi mbiyen iki malah sing lanange model mau men tapi sekali ngomong lepeh kuat lagi. Nggih. Enggak tahu dhewe sikap ajar enggak tahu. Kok mikir aku. Lah niku maling ngaten Pak. Kula pas sanjang. Kula pas takziah.
Lah niku anu istilah pun diketok makam to. Nggih. Mayite niku terus niku kan sing kula niku moro-moro dugi niku langsung ngoten. Terus kula ningali. Waalaikumsalam. Ningali kan. Iku Pak iku nganu gak rada iringno gak iso iku iringno kalau kula ngaten. Nggih. Lah sing dikeduk niku mboten morine di Pak Edi anu napa lare ahli apa. Waalaikumsalam. Nah, terus akhirnya ngoten anu di lembrakne teng inggil ngoten niku tasik kelas ngoten niku. Nggih. Terus wonten karo wonten paman ngoten akhirnya kan ngoten. Terus pun mapan terus sekali nggih pun di kubur terus kula niku wangsul. Nggih. Terus wangsul niku tinggi dirian niku teng sampiran itu anu kados enten tahu jenenge pipian ngoten lho Pak. Nggih. Nah ini kok kula wasi niku dadi lawan kok lho. Kan pipian kok ceblok. Pas aku lho ternyata nanging kok tinggal lho oke enak. Padahal kok terus biji ngoten. Tengah sing TV niku kan napa cendela pinggir lari anu mau. Nggih. Terus kabesnya kan napa diluang kuwi buat. Maksudnya tinggal lho. Kene kula kan ngoten. Nggih. Kabesnya lu kene terus oh posisi jane ngono. Terus kula ngelan apa aku Dik ini ngarui apa jenenge mori kuwi tak kon kebone gone jero jugelangan iki ngoten terus akhirnya udah tahu kelas sholat kok nganu niku rumah seneng nih nyata iku kok walah oh berarti ki terus kula terus iki kula Fatihah ngoten Nggih. muga-muga balik nang gone panggalamu nek kula Nggih. bijine pun boten nganu pun boten Kita boten manggi Iya, malih. buat mandi malih. Nggih. Kalau tangga-tangga itu jane anak sapa sih foto mboten sing semer Nggih. niku. Kalau gitu sapa? Niki wau Gitu. wonten soal napa jenengan teng griya? Niku wau. Nggih. Napa nggih Mas nggih. Biasa-biasa mawon ngoten, Pak. Soalnya ten manahe jenengan kan. Soalnya iki ten manahe jenengan. Sing kula tanglet iki ati. Oh, atine nggih. Yo nggih. Ati iki wonten gunjelan napa? Niku. Wonten apa mboten gunjelan ten ati wae. Jane nggih wonten. Napa nggih? Nuwun. Sungkan. Ya kenapa sungkan? Kula seneni bojo niku ora sungkan. Mboten sungkan kula. Ya karena apa? Ya kenapa jenengan dile-dile ini kesane wonten jawaban nih ngoten. Niku soal jenengan. Jenengan dile ini apa? Masalah ingatan Bang ya. Nggih. Niki sedaya sami kecuali niki.
Mane dereng kadahi. Oh, hujan. Bisa. Kalau sing nyeneni. Ya sama sedaya. Masalah jadi nggih sami, cuma kan pelakunya nggak sama. Cuma ngoten. Nggih. Jadi saya kan ngoten niku nggih karena kula kan pun terbiasa. Nggih. Terbiasa krungu. Nggih. Jadi jangan ngantek nek niki mang perkara negatif dipendem ning kene. Disalah ning kene. Wes. Ya ora penak dhewe awake dhewe. Lah ngantek Pak nggih kula cerita. Nggih. Kula didugani kalih garwane iki mang bojoku aja mocek. Nggih, kula mboten ngejak. Nggih. Dilarang ambek bojone. Nggih. Ya ngaten mawon nek kula cak jeneng lapor polisi mawon. Ngoten niku. Nggih. Gara-gara awakmu bojoku ngene. Nggih, pun jenengan boten mawon garwane. Enak bali. Gak usah awor. Nggih monggo. Tambah seneng aku. Lah ngantek wis saiki gak usah molak aku. Ora betah. Ya gale molak aku melaring nyapa ta ora betah dia. Kula ngeten ya, Pak. Kapan lo tak apa jenenge? Ya pertemuan gue dinas iki cari. Kalau mau ngaten, nangan ngaten. Kula ning bahasa ini tenan. Nggih. Tapi kok balik kok nopo jenenge perkara sing ana kudu apa jenenge muncul maling ngaten. Jadi kalau ning nangan ngoten terus aku nang ngebani ki wau. Nggih. Terus lah kok, "Oh, jamu jeneng awakmu." Lho kene saiki ngono. Ya wis. Beneran anu Mas. Aku jenenge Ali. Ya. Ini kroso ya. Jadi tak bel. Wis tajeng. Wes kita nek ngrasane. Jadi sekabehane ya soal awake dhewe, keluargane dhewe, tanggane dhewe, kancane dhewe, Nggih. kanca kerja. Ngoten niku. Niku soal niku bukan masalah. Nek ada menganggap masalah, berarti kita gak paham dengan soal itu. Kemarin ngoten. Ya kudune soal kan digarap, diselesaikan. Ya kok ada ki mang dikai soal, ya dan iki mang malah magel. Lho ngoten. Malah gak seneng. Nah, sehingga tem niku kados jenengan bilang tasik ngaling-ngalingi pikirane yang ngaling-ngalingi atine yang ngaling-ngalingi kali perasaan sing ngoten niku wae. Lah niku ade kudu paham betul sakabehane apa sing awake iki mang wasi, sing awake iki mang krungu, ade iki mang ngrasakne iki soal kabeh kanggo awake dhewe. Aja merasa iki mang sampean mampu. Justru adik merasa sing kaya ngono dadekne pegel. Piye bojoku tak kandhani panggah ngene kan merasa mampu sampeyan. Gitu. Aku punya hak iki karo aku dhewe kan ya aja ngono. Beda niki punan.
Jadi soal kabeh. Kok iki mang gak naruh, monggo tapi jenengan tetep naruh kan. Ya mbake mboten ngejak ngobrol, monggo tapi jenengan tetep ngejak ngobrol. Ngoten lho. Aja malah nesu padha nesune. Kok matane boten nutu tapi jeneng mendel lho. Ya mendel kan lisane. Ya grujang, grujel niku. Sinten nih grujang grujel iki? Tetep grunjel niku. Iya. Nek diomongne sampean kok ya lancang ta Pak ngajak wong-wong kae ngene ngono. Lancang men iki. Ya nggih patre ngoten niku keadaan ya. Cara kan cara khodam ten awake iki dhek iki enggak mau tegese gak gelem diwuri wong, ben gak konangan. Sehingga nguasai raga kaya ngono menimbulkan rasa pegel, benci kan gitu. Dan nyatanya ngeten apa? Kene kenal kakak yo mangkel lucu kan? Iya. Kenal ora kok semangkel? Ayo. Tekan ndi? Lah sing mangkel iku kodame iku. Kodame niku, masalah kodame pun kenal. Iya, iya. Biasanya nggak kenal kan kita ada jaga Iki ngoten niku. Sehingga kodam-kodam niku pun kenal. Ya kan cara dipikir ya juga aneh. Iki bojoku iki gak jagongan gak pernah, ngomongan gak pernah. Ya kok pegel ya mbak iki? Aneh gak? Aneh itu. Ya kecuali aku pernah jagon kalau kiam mbak iki emang ngelok niki mbak ngasor niki mbak nek pegel lumrah. Dan ini mboten ya. Gitu. Ya kok pernah merasa panas. Rasa gak enak, ngoten niku. Mungkin saja. Oh, cocok aku ngoten ya. Niku panas Pak niku. Iya. Kroso kon. Iya. Nah insyaallah kan ini kan kasih masukkan wawakan kelotang jenengan tasik kerasa mriki tasik nggih pun. Meskipun oleh cekune sing ngoten niku wau gak usah sambat. Iya. Nah, insyaallah kita mriku kan jenengan saged nyelung garawane jenengan. Iya. Nah, tapi kan bener-bener iki mang resik napa niki mang. Jengko dileboni ambek energi liya aku gak iso masuk. Berhubung iki jek ning kono kan, jek ono ning kono. Sehingga sama niki pelan. Gak usah ngomong nyidek ngetok pun kroso. Gak usah diomongi, nyidek kroso. Jadi kan sama nyidek, kalau wis gelisah terus nek wacane. Iki mang enek alasannya. Alasan pengen menghindar. Iki aneh. Nah, ciri-ciri sing ngoten iki panjenengan tinggal mboten niku. Negara jenengan. Nggih, ngono nggih. Mone nggih. Sing takon nggih mriku mawon. Nggih. Tangklar mawon. Nggih. Terus ini kan kali dinten pun anu Pak. Istilah pola pola tangklar. Nggih. Tapi kula nggak cocok mau ngeten mawon. Ki ambek tanglet napa? Jenengan. Iya tangklar. Iya. Anu kerja ora. Oh, masalah Nggih. pekerjaan. Nggih. Nggih. Ngoten niku. Lagi ambek mboten serius nek napa niku duwe rasa mangkel ambek kene alasannya apa? Mboten sanjang ngoten Pak. Mboten cerita ngoten. Mboten. Dina main dulu mawon. Cuman kaitane ngene. Kan diomongi di ini kok pacar. Sanjangi
Sanjange sinten Rayi Nawi niku lho, Pak. Nggih. Oh, ini kan ngoten. Oh, jare ngono kok jenenge tambah lagi melok. Tapi kalau meten mboten nyaur iku. Meten mawon. Nggih. Sampai terus ditantang-tantang barang ngoten terus. Walah, ya apa barang ora karo celuk duwe kan ngono. Maksudnya ditantang gitu. Aniku nyapa lengan Mas ini ditantang jenengan Mas kancane ku kan adepan kali Raine Ali ngoten lho. Maksudnya Rayi ini ada sing ngendi? Sing iku lho sapa? Di sampean Sampai anak. Oh, anak. Lah, dia nak digembosi karo adine sampean iku ngono lho. Lah kenale durung rebok pucuke wis ditanggapi. Lah putu wonge dhewe lho gak dadi anggotane kene kon critane. Oh nih, Nggih, Bisa. sing nyanjangi kan iku. Sering kula ning pas bisa. pencer ngenane niku Pak. emang kan lucu banget. Nggih. Riyen wendone menika bolak-balik iki bang lara mati, nggih ta? Nggih. Kami iku wonten kodam sing tanam-tanam niku. Kula jabut tem niku wau, apa imbale tadi? Ya fitnah. Nggih. Ya fitnah. Ingat niku. Imbal tadi itu fitnah. Nggih. Kembali mana? Sebenarnya yang fitnah siapa? Bukan kita, bukan. Fitnah dirinya dia sendiri. Saya nggak penak kono mana? Nggih. Saya nggak penak kono. Ini monggo. Berarti Riyadin itu Nggih. disanjangi ngoten. Nggih. Ya dilalain ngono kuwi judule ngono. Katene gabung. Ya ndelan ngono. Kalau nggak buatin gak ada mangkel kalau kayak mbak nggak buatin. Nggih. Kawangannya alasannya apa kono mangkel aku juga harus. Emang ya aneh juga. Nggih. Aku juga ngerti alasannya mangkel ya kono apa. Sami ya. Lah kayak masih iki kali adi ali kan tegasnya kali hal ini. Oh ngalik yang mbak kan nyembah wih, ya kan? Nggih. Niki nyembah berolo ini. Yang patung dia, sembah. Lah justru sadar sing kaya ngono malah dibenci. Niki yang mbak sering kumpul neng kali, kumpul. Dia kan kerjasama mbak Niro gitu. Napa li? Kring. Ya kan soal. Ane kono sing pegel iki mang sapa? Ya wong iku dhewe sing rasane sapa ya wong iku dhewe sing gak penak sapa ya wong iku dhewe lho monggo. Ngadi pangkapenak. Lah temen iku nadi ki ngesakne karena kan tiantes sing ngetasik terbelenggu kalih pikiran. Terbelenggu kalih perasaane ki ambahe. Jadi kan membelenggu, semakin dia membenci, gak seneng, baik cara rantai semakin rapat. Semakin rapat, yo ora penak, pengok-pengok. Pengok-pengok sing ngoten niku wae. Lah ngoten iki ora bangsa menungso ta, Pak, bangsa jin nggih ngoten iki. Jadi adik cuma ya gak nyalane sopo iki yo. Malah kita kasihan pada mereka karena apa? Mereka menjerat dirinya sendiri dengan perasaan dan pikiran mereka.
lebih ngeri nih. Iya. Gak penak terus. Ya, alhamdulillah kan cara ati kudu matur suwun ambek anam ya. Dikai kabar sing koyo ngono. Dikai kabar gara jeneng matur suwun. Sehingga karena duwe rasa benci nih kan gila. Ya kembali lagi ke iblis ini kan juga makhluknya Allah. Iblis sendiri kan ya punya kewajiban. Iblis sendiri punya tugas. Awet dia duwe kewajiban ada yang punya tugas. Ya kan ngaten. Iblis iki mengejak wong ning neraka ya dijini kali Gusti Allah, Pak. Dijini. Iblis sing ngajak-ngajak iki mang ning neraka dijini. Apa dilarang? Kan boten. Lah nggih. Sehingga kaya iblis iki mang tugase ngajak wong ben tersesat. Dina apa iki mang manungsa kan. Iki mang ngejak manungsa iki supaya ben lurus. Lho kan duwe tugas dhewe-dhewe. Jadi yo kaya iblis nyukune yo ora salah. Kaya menungso sing kaya ngene yo aja dianggap bener. Asal mung kono salah. Gitu. Nah, tadi gua. Lah justru nanti memang mlebu ning jebakan-jebakan sing kaya ngono. Lho kita masuk. Gitu. Ku dadi kaume kono. Jebakan sing piye? Contoh iki mang domongnya iki pegel iki jebakan. Ada ki mangkel iki jebakan. Ada ki mang gak seneng jebakan. Sehingga apa? Gak kroso ada ki mlebu ning alam jin, alam iblis ini. Sehingga nang kono iki mang iblis piye iki mang supaya wong pegel piye lho, iku lho. Lah karena apa? Pegelmu itu lho wis ngasor awakmu dhewe. Mangkelmu wis ngasor awakmu dhewe. Jadi golong ki iku. Sehingga adiki imbal balik ya adiki malah ngesane ambek wong sing koyo. Bukan membenci, kasihan. Karena apa? Mereka kan kena pengaruhnya ini. Kena berangkat. Jadi kata sekarwane jenengan sanjang sing ngoten niku wau. Nah, iki lho belenggu iki dilepas. Dilepas. Sawan jenengan mungkin istiqomah nggenipun ngopi dan ali teh iki mengki kan saged nglepas gambar ya. Oh tibane ngene to lho, ngoten. Iya. Tibane iki ngene. Ya sami kate senjang kula niku. Oh pertama dipun jodoh yang jelas lah lho, karyawane loro. Gitu. Iya. Lah iki piye, Pak? Ya ngono dhewe tau kayaknya. Wis alhamdulillah, jane iki ambek sadar. Ngantai gak ngopi, Mas. Ya ngene. Ya bisa ngopi kono. Ya karena apa? Memang ujian yang paling berat iki mang keluargane awake dhewe. Awake dhewe ingin berubah. Lalu kadang keluargane adik kan gandoli. Ingin berubah loh, gandoli. Sehingga malah matas penak ngene ae gak usah berubah-ubah kemana ngono. Padahal sik nek iki mang wis gak penak keadaan iki. Ya karena baliknya kan enek positif, enek negatif. Kita berangkat ke positif karena kita merasa sudah negatif. Untuk melepas negatifnya ini, nah ini melalui proses juga, enggak sekaligus. Karena itu menggandoli orang.
Nah, iki kudu paham sajane gandoli ki mang sing piye gandoli. Gak penak iku gandoli. Ati ki mang ngomong dhewe gak trimo iki mang ya gandoli. Niki. Nek kene sampean iki maido ning grawani kaya ngono ya gandoli. Pripun? Gandoli apa? Ya dilepas, ini apa kok digandoli? Apa siapa? Ngata niki mang ati ngata bener-bener iki mang resik ya nek grunjelan kene omongan sing negatif karo liyane. Dina apa iki mang jene omongan sing negatif berarti awake iki mang cereget. Nah, kan ngoten. Saben dina iki mang zikiran la ilaha illallah, saben dina iki mang salat tahajud, saben dina iki mang salat witir sing kaya ngono. Tapi iki mang nyene reget. Terus pripun malih? Jene grunjelan-grunjelan sing kaya ngono. Pripun ngoten? Sehingga apa salate jenengan wau krana nafsu malian. Nafsu iki mang ben meneng, ben tenang, ben ayem malih ngoten. Sebenarnya iki mang ibadah didasari kalian nafsu. Dadine ngoten. Oh gak penak titik, wis tak ibadahi kan. Tenang ibadahku. Tapi metu saka ibadah grunjel nek. Kan ngoten. Ibadah nek tenang ae. Ya ku ibadah karena nafsu nek. Lah kudune kan ning kene yo tenang, ning kene yo tenang. Tegese tenang kene apa-apa ngoten lho. Oh karena pas adeke nalikane salat tok. Nalikane ibadah tok tenang. Nalikane wiritan tok tenang. Jadi tenang nek niku ngliputi sekabian. Ning awake dhewe ora mbok sapa wae iso. Nah niki riyen ahli wirid. Ewon-ewon iki. Ahli wirid iki gimana? Ewon-ewon. Sehingga kiambak iki mang saged kepangi kalih Gustine. Lah Gustine kiambak mangga kiambak cahaya sing manggon ning manahe. Apa kiambak saged panggih? Temliki nyala kan. Kula ku tanggap. Panek jeneng nene kula Gustine jenengan keng napa kiambak kok mlayu. Tembung ndi kiambak? Lah ngene ku mlayu ten pundi? Dengane padang ning kene. Lah kok saiki mlayu. Nah, kan ketipu dia. Kenapa iki mang ngunggul-ngunggul nih ana ing wiritane. Ngunggul-ngunggul ana ing mujahadane. Rene ora wong iki mang wiritan, terus padang iki mang. Barno didudui Pak jenengan nek wiritan ijek reget Bapak. Lho kok ijek reget? Lah jenengan wiritan kono nafsu kok. Nah, iki mang wiritan apa iki mang krana Allah. Napa iki mang lillah. Lho ke enek rasa-rasa sing kaya ngono. Nah, kali yo kan nggone apa-apa. Kan nggone. Nah, kono ya garesen aneh-aneh kan. Iki ambek aneh-aneh ki ambek niki. Dan iki tiyang ahli. Sehingga apa? Desike atine kebek ambek perasaan. Ngomong dhewe, jagongan dhewe. Atine ngoten. Karena kan ki ambake menganggap pun kepangi kalih Gustine, kan ngono. Wah, apa ki ambake? Kalau sanjangan ini ke Gusti KW Pak niku. Ya kok saged ngoten, dudu asline Melayu.
Sehingga dia tasih enggal-enggal sering ngamuk ya, Mbak. Kepanggil ngamuk. Mau ora tarik, ya sintu ora tarik opo yen iki. Nek ngomong khotam. Kereng khotam memang. Mau ora tarik iki. Ada orang ngotot ngarit. Ya cuma sanjang ngoten iki dari ngotot ngarit. Ngotot ngarit tatanan tok awakmu lho. Gak ngeri piye iki. Ngeri ya. Wis meneng-meneng ditata itu ora tarik. Opo ya? Selain kula ngene iku Pak. Nyawang tiang niku senyawa niku Mas kula nyawang kula bane muring-muring. Tadi kula sing niku ngoten niku kula. Dadi kula tenggene sinten niku kula ngoten nggih sanjang. Ini nopo ini? Masalah nopo? Oh, masalah amalan nopo pripun niku. Kan kula ngaten nggih. Nggih. Lek cara amalan amalku namu sanjane ngoten niku. Nggih. Kita bicara solusi nggih. Tasik Pak Panggah mawon kan kula niku ngoten niku. Nggih. Dadi karep kula nggih. Kesane biasa napa wajare manungsa padha manungsa lan ngoten nek karep kula ngaten lho. Jenengan aneh jenengan. Wong-wong ning kene iki ngilangi karep sampean kok muncul ning karep. Ayo. Masalah karepe wis ruwet masalah. Nggih. Ya ta? Lah kok sampean muncul iki? Kene ngilangi karep iki. Nggih. Lah kok sampean muncul nih karep ngene. Sing bari ruwet ya karep jenengan iki. Nggih. Nolok noto. Ya karena karena jenengan pengen. Iya dah. Pengen penak, pengen nyaman, kan pengen gampang. Ya kan kan karena jenengan. Nggih. Iku jenenge nafsu, Pak. Nggih. Jenengan aneh juga. Kula kan nggih nate sanjang kali jenengan. Apa jenenge Pak jenengan kan pekerjaane ngoten. Supaya engko berhadapan kalih tiyang ngawonge mingkem piye? Oh nggih. Bareng ngoten jenengan praktek sing ngoten niku wau. Pitung ndak kawonge meneng. Ya meneng-menengan ya. Iki piye? Waduh meneng ya. Ya menenge kebablasan ya. Kene ini belas. Jenengan kan ate sanjang ngoten. Nggih. Amprek gama ya di tuting langgene, tuji langgene. Baru wis nguji apa iki ya. Ya malah bingung jenengan. Tambah bingung piye jenengan. Lah sehingga kan otomatis yang ngilangne karep-karep sing kaya ngono. Karepe iki tegese ada yang duweni karep sing kaya ngono iki ngregeti. Ya, ngaten. Waalaikumsalam. Ah, Jadi kali dua kali kadang tapi Wah, beneran dia. Nah, kalau udah mereka kasih dari nanti yang lain. Oh, lewat kene. mungkin aku mana tiga lima nih wow. Sampai nih di jalan itu baru diketok. Ya sampean mari ke omah kono ya. Kami ingin video mereka. Lah iya, mari ke omah kono, omahmu kono. Oke. Kan nonton maghrib. Aslinya buat rencana ngidul kali bapak. Ini nggak ngidul lah untuk obat. Jadi nggak ngidul. Ngidul tempat obat semantau. Santungnya griyo dulu. Jadi telepon. Oke.
Gua kapan dong marah Nggih. aku sama sini. Oke, oke. Nggih. Itu loh. Wes. Level 12 ini. Sehingga kan hilang nih rasane ten pikirane, hilang nih rasa ten mana. Rasa apa karep gini wae. Aja nek karep tapi sing kaya ngono, jangan ana iki mang noto-noto. Ya atiku wis ditata Gusti Allah nyapa kaya malah noto. Ora mampu, Pak. Atau jenengan yang ngalami karep ngene kok gak pas lho, kan ngoten. Karena kan jenengan sembayang nih masalah iki. Oh kok gini tak gini kan, Mang. Kan nyatane. Iya. Nah. Betul sami ini ya. Yang iki dilangi rasane sekabian perasaane. Yo gambaran-gambaran iki mang. Dilangi ya. Jangan teh iki mang tinggo-tinggo sing ngoten iku wae. Karena kono balene ning sifat Gusti Allah ana ing kodrat irada. Adik iki mang duwe krentek. Apa krentek awake dhewe? Sanes. Adik iki mang digawe kepinginan, apa pinginan dhewe? Sanes. Bukan itu. Dapat sampean kuku iki mang pengin ngene. Karepku iki ngene. Padahal kan itu bukan hak kita. Bukan. Sedaya niki hak Gusti Allah. Lah kok adik iki malah ngatur Gusti Allah sing kaya ngono. Boten mampu. Ngilang rasa, ngilang karep, ngilang angen-angen. Tegasane nek iki mah angen-angen sing negatif. Karep sing negatif. Lah ngoten lho. Nah, justru kata jenengan gak ada bahan sing ngoten niku wae mengke paham. Ajane sing dilangi apa to? Lah aku dirone bojoku cek ngunjul oh berarti kita sing dilangi. Lah niku ngunjulan niku. Nah aku domong wong pikiranmu gak penak tau. Lah iki lho sing gak penak ning pikiran lho dilangi. Ya kenapa? Sekabehane kan prasangkane awake dhewe to. Prasangka ning atine ya prasangka, ning pikiran ya prasangka. Wis prasangka kabeh kaya ngono, ya ora penak awake dhewe. Rasane gak penak. Sing gak dikuasai pikiran ambek atine. Ambek wong gak penak, isine sudon ya kan. Sehingga loro karepku jagongan, kula wonge delok-delok ngene. Paling ngoten. Jenengan ing sawah kaya istiqomah lah paham. Penggune kene iki mang sapa, penggune kene iki mang sapa. Nggih lah paham. Ya kok sampai kapan ya lucu sampai. Kok ini terus gimana piye kan? Dia kan jawab malah bingung. Ngerti yang dikancane. Ngerti yang dikancane. Dimana kan adiknya emang mampu nggak berjalan di situ. Ya sama wis punya tekad seperti itu,
Ya penghalang-penghalang kita hancurkan. Meskipun tebal seperti baja, kita hancurkan. Ya kurang piye maneh. Ya penghalangi sing endi? Penghalangi ya atine awake dhewe penghalangi men. Kayak akal ya penghalang. Nah sekabehan iki mang ya ayuhan nafsu mutmainnah maka niki mah di nengne kabeh. Nah engko rohani sing jalan. Nah sementara kan si akal ambek ati sing jalan. Gitu. Si akal. Ya padahal adik mang memahami ning kalimah niki. Anteng tok pun nyambung kalih Gusti Allah. Kau usah ucapan. Tegese nyambung gimana apa? Kayak akal gak melok, ati yo gak ikut-ikut. Ya. Ya karena kan kalimat iki ya ayuhan nas mutmainnah sing iso usul ning Gustine iki mang mutmainnah iki mang. Lah mutmainnah iki mang apa? Tenangi ati, tenangi pikir. Dewa ta. Nek kabeh iki mang wis meneng, iki wis meneng kan sumeleh ta. Nah wis sumeleh kaya ngono, engko wis gak mbrontak. Apa sing dadi pawahe Gusti Allah ning awake dhewe. Nah kon iki mang ati yo gak suudon, tegese suudon iki mang dikek samene kurang iki suudon. Kan ngoten. Iki suudon. Sehingga kalau neng pikiran neng hati ini kayak gunjalan sing ngoten niku wow iki lho. Ya ayuhan nafsu mutmainnah irji ila rabbik, kembali ke Allahnya ini. Sehingga kono dikimang kayak akal ambek ati wis gak ikut campur lagi. Masalah iki penggaweane ruwet ya gitu ya Mbak. Adik iki gumantung ngene iki mbak iki mang wah, iki ruwet juga. Gak bisa mengambil keputusan. Ya kon iki mengambil akal juga nggak bisa ngambil keputusan. Nah, mula sing kowe iku ana ing karep-karep sing kaya ngene disaleni kabeh. Dadi mengke sanes karepe jenengan. Itu tuh karepe sapa-sapa, mbalane karepe sapa ya karepe Gusti niki ambak. Anak kulo ade joro salah rumangsa ta dhewe nang kono. Nggih ta? Disalene. Ya mungkin jelas perjalanan. Nyatane sepron-seprene katen jenengan gumantung ning akal ambek ning ati ruwet malahan. Apa nek kemang yo milih nek cocok tok nek gak cocok gak gelem. Paling ngoten. Sehingga ati kudu memahami ana ing kalimat niku ya ayuhan nasu mutmainnah irji ila rabbiki radiyatun maradiyah. Apa sing dadi paweh Gusti ning awake dhewe ya kudu diikhlasne. Jenenge ridho. Lah kan ngaten. Aja nek iki mang suudon wis dikai mah itu. Wis diparingi ngomong guru diparingi. Ya ngaten. Gusti jenengan paring kesehatan lho, wis diparingi lho. Kok jare guru diparingi meneh.
adik mesti wis dipenakne kali Gusti Allah kok njaluk penak meneh. Lah terbelenggu ta wedi. Lah karena apa? Penake mungguhe Allah mbek penake mungguhe menungso niki mboten sami, Pak. Nikmat sing diparingi Gusti Allah ten kula jenengan enggak bisa diukur dengan akal. Enggak bisa diukur kalih hati. Itu enggak bisa. Lah kok ada kimang mula-mula sakmene. Wah, Gusti Allah cemangke sakmene nikmati lho kan ngene. Ya pikirane awake dhewe. Contoh kados kula jenengan iki diparingi ana ing pangrungune, pandelenge, ana ing nafase. Lho, iki lho nikmat, Pak. Rasa gawe dhewe, gak krasa. Wala iki mang wis krasa, contoh adik nalikane ning ruang ICU sing kaya ngono. Ana oksigen berapa juta iki wisan. Baru krasa. Tibane ambekan iki mahal. Iya ta? Larang iku. Jadi kan mlebu meturi nafas awake iki corot di nilai ambek dunia atau ambek bondo donya gak mampu Pak itu. Lah itu nikmat sing diparingi Gusti Allah ning awake dhewe. Gak iso gitu. Kayak adik emang loro kuping terus berapa juta itu. Loh. Cuma kuping itu gurung liyane. Yang mulai sampai itu ngerti ya. Wong sekabeh nikmat sing diparing Gusti Allah. Jangan adik emang malah suudan maring Gusti Allah. Nah, wis ngerti sekabeh nikmat sing kaya ngono. Dari adik emang carane bersyukur niku pripun lho ngoten. Jadi syukure adik ini Gusti mungkin. Apa ngucap iki mang alhamdulillah alhamdulillah. Apa napa iki bantre ning ibadah nggih mboten. Syukur nek iki mang apa? Wujude ana ing ge enek maitu utawa suwun maring Gusti Allah. Nek kono meneh hadis gak menghakimi kalih Gusti Allah. Lho bersyukur. Ati yo gak ngadili ning Gusti Allah. Lho syukur. Jadi gak cuma mung nglafat nih, ngonek lafat alhamdulillah alhamdulillah. Iku lafate. Lah ngerti ya ana ing lafat alhamdulillah iki mas kabehne puji. Lah puji sing piye sing mau alhamdulillah. Lho ngoten. Awake obah iki mang yo alhamdulillah krana iki mang pujine maring Gusti Allah. Tegese puji iki mang kodim ala kodim kutus ala kutus. Menawi jenengan ate mireng kalimah niku. Ate mireng ajane iki sing piye? Apa ucapan? Boten. Obahmu ya puji ki mang, menengmu ya muji maring Gusti Allah. Pangrungumu ya mujine, pandelengmu ya mujine.
mlebu metune nafase awake dhewe ya mujine kurang piye nih. Urip ning kene iki lho ya pujine. Berarti hati iki sampe dina muji maring Gusti Allah gak lepas. Sehingga anak ing tarekat kan temriki apa? Mlebu metune hu Allah, metu Allah, mlebu hu Allah, hu Allah, hu Allah. Maksud iki mang piye kok iki mang hu Allah, hu Allah. Ngerti ya sing ngobani, sing ngetokne utawa sing mlebokne iki mang Allah. Yo. Kan muji tebunan.